kandang. Jawil-jawil yo, enggak pareng jenengan kan harus melindungi saya sebagai putune jenengan. Lah lah aku tak kurir tak sedakoke. Lah aku bojoku wis tak gonyang rondan. Aku pegel aku nek wis karo Mbah Klawer iki. Kayak aja pegel urung tak kapak-kapak kok pegel. Sanene tak kapak-kapake malah kepenak. Ya ngopo kok mayit? Ngopo mayit kok dibuntel kain putih? Gua kawe sumum kok ya. Mergane nek mayit dibuntel kain ijo ndak dikira lontong. Iya. Oh, pinter aku to saiki ndagel. Iya, kayak nek lontong kowe gelem ngemplok ya. Masa ya aku ngemplok mayit. Hewan sing paling kendel dhewe apa? Serigala. Utuh, paling kendel dhewe. Buaya. Utuh. Lah apa, Mbak? Manuk. Tuh. Lah apa to, Mbak? Paling kendel dhewe. Heeh. Tuma. Lah kok iso? Kowe tuma kuwi ngidak-idak biasa para tuamu kowe wani kok. Tenan. Ndunge to apa walu ya. Yo rasa nyengir-nyengir ngono tutuke. Aku ki arek melu bawa. Eh. Lah ngene-ngene iki rak kaya apa nek ngerti? Napa? Kaya wedhus lanang ngene. Wedhus lanang ngono. Mulai iki kuru ki soalé kerep go silian. Diubengke. Diubengke. Eh, karepe nek wedhus lanang lagi. Wah, aku wedi malan. Iya. Anjay moro weh. Anjas moro kok anjay moro. Iya ora. Ya ming sauni-uni. Oh iya, sakarepmu. Anjay moro. Iya. Uluk salam, Dik. Neng endi, Mas? Mbengi awake dhewe sowan ngene ing tlatah.
Sangen siji Banjarejo Tanjung Sari. Wah ngono iya. Kula nuwun atur kula nuwun wonten mriki nderek gladi wanung gulang lepang. Wonten kersanipun para warga ing tlatah Sangen setunggal Banjarejo Tanjung Sari. Nggih. Acarane apa? Acarane ya ki bersih dusun utawa merati dusun Sangen siji Banjarejo Tanjung Sari. Wah ngono iya. Bersih dusun ya upacara adat ya upacara adat sing ya pancen saben taune kabeh para warga mesti ana padha nglakoni ya iki taun iki lho oke-oke iki ya dasare nek sing jeneng rasul utawa merti dusun iki mesti bareng kadang sok tanggale padha dinane padha mergo ya pancen sasi sing apik iki sasi besar ngene iki. Oh iya iya. Lah sok sura kuwi wis beda meneh. Oh ngono iya. Nenek sura ya insyaallah awake dhewe ya tetep mangkat. Ya sing nangis ki ya kimpul ngono kuwi. Lah ngapa sura ya blas ora ana wong ewuh kaya. Iya iya. Ya rame-ramene saiki. Iya, wis kumpul ngasih ngeroyos. Apa nih matane? Wow. Ngasih mbleret kae kok. Iya. Jan ya wis kaya sakwet. Heeh. Mergo ya awan wengi. Heeh. Nah, aku lak ming wengi tok dadi awan ku iso sare. Turu sare. Oh iya. Awake dhewe kok dibasakno ora. Atur panuwun sartane atur kula nuwun sepisan wis diaturke. Mangga kulurah awake dhewe njurung pamuji mangayu bagya ndongake kaleksanane adicara upacara adat bersih dusun iki sing wis kelakon sing wis dilakoni dening kersane para warga. Asung donga pamuji ya muga-muga warga ing tlatah Sangen setunggal Banjarejo Tanjung Sari sak sampunipun ngawontenaken upacara adat merti dusun mriku sedaya pinaringan kalih sing sambikala pinaringan rahayu wilujeng amin ya ternyatane iki dadi serono lantaran pancatan gone nyaketke ana ngersaning Gusti Kang Karya Jagat upacara adat iki mujudke swijining ibadah wong ngono ya utawa sedekah bumi ya ngaturke panuwun mring Gusti lantaran bumi sing menehi panguripan akeh tumraping para kawula. Wong ngono ya. Lan muga-muga Iwang Sri lan saduru tumedhak ana ing bumi Sangen siji Banjarejo wekasan iso ijo royo-royo tetandurane iso ayem ayem tata titilan tentrem para warga masyarakate. Amin ya. Ya kejaba saka kuya ndongake muga-muga sing para warga ingkang dadi petani mapan ana ing tegal kepanasan tandurane Dukut Sewu tuwuh ngrembaka amin ora ana ama apa-apa ya sing disuwun ngono panene melimpah hasilnya apik kabeh amin sing dadi pegawe ya enggal mundhak derajat pangkate amin sing bebakulan ya muga-muga laris dagangane laris usahane amin ora ana alangan suwiji apa-apa digampangke digangsarke lakune amin ya ya atur panuwun ngersane para panitia sing wis kepareng nimbali karo adiwi atur panuwun karo Pak Dukuh Pak Suparno wis matur nuwun pokoke luar biasa terus uga ngadi ngaturke Pak penasihat penjare Pak Paijan Sastro Suparno uga ngaturke karo Pak Ketua Panitia Bapak Agung Rianto karo Pak Subarno. Oh ngono ya. Uga sekretaris ana Pak Yusuf Riyadi, sekretaris Pak Sutanto. Bengi iki uga disengguyung adicara iki disengguyung dening donature ana siji Pak Bapak Anwarudin. Oh ngono ya. Terus Bapak Lagio Mario Raharjo. Terus Bapak Supriyatin
Bapak calon DPR ngono ya. Bapak galih saking galih putra rias atau persewaan ngono ya. Dari Tour Travel Salsabila 354 dari Edi Busono Udi Adi Material ngono ya. Uga saka keluarga besar perantau Jakarta, Bogor, Bekasi lan Yojo. Wong ngono ya. Sing paling kena warga sing mapan ning kene sing padha urunan. Wong ngono ya. Mula mau sore nek disebutke iki menika nggih ugi saking swadaya masyarakat. Lah mosok du melu urunan kok ora disebut ku ya kepiye. Ya mulai ya ngaturke panuwun, ya ngaturke panuwun ngersane para warga sangen siji Banjarejo kabeh wae. Ya muga-muga pinaringan sehat bagas waras ora ana alangan siji apa-apa. Amin. Ya. Bengi iki bintang tamune sapa? Bintang tamune Mbak Anting. Wo ngono ya karo karo sapa? Lek walu yo. Wo ngono ya. Iyo sawurunge awake dhewe sapa-sapa sikik kanggo pemirsa sing ana lokasi kene lan pemirsa sing ana YouTube. Heeh. Matur nuwun pokoke sehat selalu semuanya. Iya. Uga sapa salam kanggo keluarga besar Man Satu Gunung Kidul. Uga salam-salam kanggo sedulur-sedulurku Mas Daga Lover sing ana ngendi wae. Heeh, sing ana Bojonegoro, Jatim, Sulawesi, Kalimantan lan sapa turute. Iya. Mulane kuwi ya kimbeng iki ya nggawa kaos. Kanca-kanca nggawa kaos. Kaos gambarku. Pira regane? Murah wae, ora larang-larang. Sing dawa 80, sing cendhek 75. Weh, murah banget, murah. Wis murah banget di sana sing kenyang kan sang kula. Ya ora apa-apa. Ya teneh ne. Ora. Bae aku ora ngurusi kuwi kok, Ding. Kanca-kanca sing ngurumbu dinehke apa ora? Oh ngono iya. Ki jane. Eh? Oh ya. Iki jane kaos iki ya arep tak dum-dumke. Ngono iya, ning gandeng cacahe mung gawa sithik, kengko nek ora uman kabeh mung ngene-ngene kan dadi rebutan terus suwek. Malah eman-eman mula diweki rego. Wong ngono ya. Oh, dasare niate arep adol ya adol ngono wae kok. Oh iya. Marahi semedot. Iya. Bintang tamune Mbah Klawar kok jebule. Oh, Mbah Klawar to. Iya. Ora sida Mbah Waluyo. Info sing tak tampa Mbah Waluyo. Ning ora apa-apa. Disepoti. Wingi ana sing ngersake ben supayane bintang tamu Mbak Anting iki karo Mbak Elisa wingi kon anu mawar kuning. Iya, ning gandeng wingi wis kelalen, wis kebacut ngonekno jeruk Garut. Ya saiki diunekke mawar kuning. Wo ngono ya. Monggo Mbak Anting karo ndi to Mbak Klawar iki jane iki. Ya. Mbak Klawar.
iku. Mbok kon ngewangi ngangkat sapa ana menenreng. Diangkat sapa, Mas Kimpul? Eh, wong kuwi nek. Miku rada dientengke ya, Mas. Ah ya. Nggih. Di cepat baterene kok lak enteng. Apa baterai apa? Baterai ku nek baterene to. Oh iya nek baterai. Abot baterai. Mas Kimpul cepatno, Mas Kimpul. Nggih, niki dalange putih ireng kaya lek cecak, aku ora ngomong lho ya. Lah ya aku dhewe sing ngomong bangane disikan tak disiki. Heeh. Aku ora ngelokke ya iki, aku meng ngomong dalange agemane putih karo ireng kaya apa? Kaya apa? Lampu. Jeremu kaya telek cecak. Tapi ora kok. Tansah gagah. Jenengan iku ketok gagah pol. Ketok alus, ketok bagus intine. Nggih, niki mau kula ngaturaken sugeng dalu dumateng sedaya warga masyarakat Tanjung Sari nggih. Nggih. Sangen-sangen siji Sangen siji Banjarejo. Oh, sangen siji. Nggih, Banjarejo Tanjung Sari. Nggih. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat sangen to? Sangen. Sangen. Nganggu N. Oh nganggu N. Oh sangen. Nggih. Kula nuwun masyarakat sangen. Lha ndi suarane? Bayani nggih, bayani nggih. Kula nuwun masyarakat sangen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah yo ngono no nek omongi lak yo ana suarane. Oh jenengan betoi ngoningan to, Mbak? Hah? Jenengan. Niki niku mbah kula. Oh, mbah jenengan lah tak mbah saking Mbah Adam. Mbah Kelawar, mriki mbah kula dikancani putune kok ya jenengan bar jempalik kok ya rembotan istirahat to. Aku ya kepengin ngancani karo putu mbiyen tak dusi mboten saiki tak dusi ra gelem. Yo isen to yo. Kula nuwun Mbak Cange. Kula nuwun Mbah Kelawar. Kula nuwun mangga. Ayo sik yo padha-padha le dayah ngono wae. Nggih. Mbah Kelawar niki wau bar cerita. Pripun? Critane nek omong ki mau bar jempalik to. Neng ngendi? Neng ndi mau Mbah nek jempalik jenengan? Ah, sanggon-gon aku jempalik iki aku waton selo. Terus tak tekoni. Ni ya wedi nenuwun. Lah napa Mbah? Mula ora ana bom jeblug. Lah ngapa Mbak? Lah kok ana no bom jeblok iki keluarga kewangen endi kene? Sangen. Sangen iki wis entek lho kok ana kae jan. Jan penontonnya kaya uang nonton bal-balan ya. Kula ngaturaken kula nuwun dhateng ngersanipun warga masyarakat Sangen. Bapak lurah, Bapak dukuh, Bapak RT, Bapak RW, Bapak penewu, Mbok menawi rawuh ngaturaken kula nuwun nderek bingah nderek mangayu bagya mugi-mugi warga ing Sangen mriki anggenipun ngawontenaken tasakuran rasul ing benjangipun mahanani ayem tentrem lumintu rezekinipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kaya keten iki iki jan kan kok kanggo conto. Iki sak pedukuhan ngangkat dalang kondang lho. Nora warga Sangen apa guyub rukun niku paling kuat. Mula tepuk tangan untuk warga Sangen. Tepuk tangan yang meriah dulu. Untuk percontohan. Makane nggih to Mbak jenenge wong warga desa Sangen ki ya nemu sasmita ya nemu pralampita. Mugi-mugi desa niki bakale dadi desa kang ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, ora kurang sandang lan pangane. Wah, pokoke nek anggere diundang niku lek kula ndongake tenanan. Ning nek ora diundang aku petok pe ora aruh-aruh. Lah kok ngono karemu piye to, Mbak? Lah oleh karo angsuran kuwi ya tobat anggere. Oh lah ya, sing penting sing didongakne warga Sangen iki ya kudune panjang usia sing jelas. Lah iya. Wah, ki seragame beda karo wingi. Lah iya, wiagane wis lurik-lurik. Wingi biru hake lurik. Biru biru artinya apa? Biru. Biru ya artinya apa? Bisa rukun. Oh iya, nek lurik. Lurik. Luru kire. Luru kire kayak si tautnya ngasu ngono kok. Iya. Lah biasane ya dadak takon biru lurik. Iki pepundhen karo pepundhen lho ora kena ning kene iki ora kena jorok, ora kena saru. Lah saiki basa Jawane anjing apa? Asu. Ya rasa ngegas. Lah kuwi saya saru. Lah tok kon basake to. Basa Jawane anjing sekawon.
Aku tak genten aku. Lha apa? Kula nedeni kucing jawane piye? Kula nedeni kucing. Nedeni kucing. Heeh. Kula. Kula nedeni kucing jawakno. Nedeni. Napa, Pak? Apa pertanyaane? Nedeni. Kula nedeni kucing. Nedeni. Kula. Kula aku makani kucing. Hah? Mangani. Kowe mangan aku, kucing. Aku mangani kucing. Oh, lah ya jenenge penyanyi gragas ngono. Andane kondang anteng. Nek ora anteng rasul, ora ra sida rasul. Ya, alah gini iki nyepeni. Lah saiki genten tak bedheki. Apa? Ngopo kok mayit? Ngopo mayit kok dibuntel kain putih? Bakal wis umum kok ya. Ora tak kandhani. Ora eneng mayit iki digur dibuntel nganggo blarak. Salah. Napa? Mergane nek mayit dibuntel kain ijo ndak dikira lontong. Iya. Oh, pinter aku to saiki ndadel. Iya, kene lontong kowe gelem ngemplok ya. Masa ya aku ngemplok mayit. Hewan sing paling kendel dhewe apa? Serigala. Utuh, paling kendel dhewe. Buaya. Utuh. Lah apa, Mbak? Manuk. Tuh. Lah apa to, Mbak? Paling kendel dhewe. Heeh. Tuma. Lah kok iso? Kowe tuma kuwi ngidak-idak biasa para tuamu kowe wani kok. Nan. Liyane tuma ora. Liyane tuma. Ya cengkel-cengkel ya geleng-gelan kok. Nek anak kewan sing paling gede dhewe apa? Paling cilik dhewe. Anak kewan paling cilik. Paling cilik. Tengu. Utuh. Tengu. Anu, apa sih? Kurang Pak niku. Oh, lagi emang betah mereka lah namanya ngaruh-haruh. Wah, ngelirik penyanyi. Panitia open. Piye tau jalan ini ane panitia kok. Ane panitia kok, kan ini. Oh, nanti ngekene ini. Ini. Emang jawel udah biasa rambayar umpung undang. Jawel-jawel ya. Enggak bareng. Jenengan kan harus melindungi saya sebagai putu nih jenengan. Lah, aku tau kurir tak sodakoh ke. Lah, aku bujuku bisa tak gonyang rodan. Saiki diteruske mang kewan. Heeh, sing cilik. Paling anak kewan sing paling cilik dhewe apa? Apa, Mbak? Undur-undur. Duh. Napa, Pak, Bu? Duh. Kleru kabeh. Lah kate iso marah to salah kowe. Lah tak gongeng kali iki malah kayak diwarah anak gajah. Kok iso anak gajah? Anak gajah ki bleduk iso nyekel bleduk apa kowe? Aku pegel aku nek wis karo Mbah Klower iki. Kayak ojo pegel urung tak kapak-kapak kok pegel. Sanene tak kapak-kapake malah kepenak. Ya wis saiki tak bedhek genti. Kewan apa sing paling ngeyel? Munyuk. Ah bener. Hah? Lah bener iki. Bener to? Bener. Heeh. Saiki nek ana munyuk. Saiki nek ana munyuk apa? Ana munyuk gendong anak. Ning dalan ditubruk. Anu motor mboke nesu ora. Anake, anake munyuk. Anake munyuk ditubruk motor. Ditubruk motor. Mati. Ya sebagai mbok mesti nesu. Nesu tenan. Heeh, nesu ya, lah. Oh, sabar, sabar. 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 Lagi sene kene sing munyuk aku berarti. Lah kene wis ngaku mboke munyuk. Ya aku sebagai ibu, tapi duduk ibuke munyuk. Ya mesti nesu to. Nesu ya sabar, sabar. Tak kandhane wong nesu kuwi kembange lara. Nek lara kembange pati, nek mati kembange sebesek. Aja. Wis angel nek musuh wong tuwekan ini ya to. Karuan aku kuwi. Ya jenengan niku lho. Aku ki malah padake gur gembile bosok tuwekan. Jenengan niku lho, waja kalih lambe mboten akrab kok iso ngandel. Syukur. Mbok topenge dicopot. Lah iki aja ning ngarepan dipirsani wong akeh penyanyi ngunekke wong tua lambe truk biangane to. Mboten. Lah napa bosone? Kowe kok melu guyu ya go melu-melu. Oh. Mbah lah basa jawane lambe niku napa nek kagem wong tuwa niku? Lambe kuwi apa? Grana, bibir. Bibir. Bibir basa Indonesia. Oh iya, lambe kuwi ya gek lower ngono. Oh lower. Berarti lowere jenengan mboten lower. Apa piye? Oke, omong apa kek congor ngono ben enak karo aman ngrasake kuwi kepenak.
nggih. Ha iki Mbah Waluyo ya wis rawuh. Oh sampun rawuh. Ya kan kok jarene. Endi menungso panggilan kepada Mbah Waluyo? Mbah Waluyo sampun rawuh sampun iki. Kerja bakti. Ayo Mbah Waluyo kerja bakti. Tak hitung siji ping telu. J. Ayo 1 2 3. Siji setengah. Siji setengah punjul seperapat. Kurang seperapat. Genep siji. Loro, loro setengah. Kurang seperapat ora teko. Gugu. Ya, ya ora ya, dicintani wae kaya. Oh, dereng dugi to? Mumpun jane ning. Oh, sampun jane. Tasik ganti sarung. Ngaso, ngaso, ngaso. Oh, tasik ngaso. Oh, nggih, niki wau. Niki wau nggih wonten pamundutan kuwatah. Iki ya oke, kathah. Coba njenengan. Ha iki sugeng dalu Mas Da sak rombongan katur dumateng para pinisepuh nggih menika Bapak Duko Parno, Pak RW, Pak RT Karang Taruna Dusun Sangen Setunggalan. Juga ucapan terima kasih kepada panitia pelaksanaan Bersih Dusun Sangen 1 yang sudah bekerja keras mensukseskan acara dari awal sampai akhir pelaksanaan Bersih Dusun Sangen Setunggal. Ing pangajap mugi-mugi para pinisepuh warga masyarakat Sangen Setunggal pikantuk ayem tentrem rezeki ingkang lancar. Amin. Rukun kompak kerjasama yang baik saling menjaga kebersamaan dan toleransi. Kanthi semboyan kula bis kontrol baris sayek saiko kapti bareng-bareng mesti iso nggih. Pinangka pamunduting gending gubuk asmara utawi gerajakan Banyuwangi saking Pak Sutopo Yuwono Bogor nggih. Wah. Malah Piyayi Bogor. Ya, Piyayi Bogor. Pak sinten wau, Mas? Pak Sutopo Yuwono. Sutopo Yuwono. Wis ketemu rong kowe. Sing wau to? Pak Sutopo wis tepuk urung lah aku wis. Sing pundi to, Pak? Pak Sutopo kuwi penyanyine dhuwur rada ndek. Dhuwur rada ndek iki piye? Heeh, wong iki gagah cilik kae. Gagah sing gagah sing endek apane? Sing wong ngagem sembagi mau lho. Oh, ala sing batikan kuning. Wong iku ora batik. Ora. Udu batik ngagem ageman batik. Heeh, lha ngono kuwi kae mau. Lha iki Mbah Waluyo. Oh, dudu. Waduh Mbah Waluyo, udu. Semes iku Mbah Lawa. Masuk ana pelawat pacisan, waduh. Oh, rayine Mbah Waluyo. Lah iki rayine Mbah Waluyo, iki Waluyo. Oh, Waluyo. Lajeng? Nah, ini yeah. Itu yang itu dicoba dibaca. Coba dibaca. Oke. Ini kemungkah yuk. Wah Jan, lari sih Mbah Waluyo. Jan, ya mumpung isi anu kena gigrik-gigrik memangan. Tak kira anak juga wedang. Bantuan bajangnya. Mangga wah putih ya. Nganggo anu tak? Nganggo lipstick barang ini. Oh ay. Rejong ini ki abot-abot yang golek duplak putu gitu ya pak. Weh matur pun. Anu jenengan. Wah Tuhan bah bah. Pribon bah. Pribon pribon. Jenengan kali wah weh ngapunten lah aku arum gunung ya. Tidak suruh. Pribon bah lalu ya. Wiyah wiyah. Ora aku ki yo wong nang kene. Tak kira nek undhi-undhi. Lah nek aku yo orang ngira nek kowe aku nyamplok ngene iki nuwun pangapunten aku. Lah primo to Mbah Walu iki mesti undhi-undhi mlethek. Tak kira oleh ngene iku mu anu. Tak kira jarak nek terangane ora. Ora jarak aku. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sing tenan. Ngapa? Ngapa dilapi le bener rasa dilapi. Weh nggih, pun nggih, matur nuwun. Dereng Mbah Waluyo. Iki kul kon maca. Layang kok ya. Iki tak waca wae ya. Lah iya apa dikemah-kemah. Ayo. Kok Mbak Waluyo iki piye to iki? Gawake. Ya, wah jan malah ngerah. Sugeng dalu Mbah Waluyo. Ya, gendalu. Mbak Anting. Mbah Klower kalian Ki Dalang Yusuf sak rombongan. Wong okay. Papat. Badhe. Badhe nitip salam kagem warga masyarakat padukuhan Sangen Setunggal. Nggih. Okay. Caos donga pangestu mugi-mugi anggenipun bersih dusun utawa rasulan sik duwite kecer. Ora nek kecer wis gur kuwi kok. Saking kula sajiono beef atau bakso budhe Bekasi. Oh nggih. Okay. Lagunipun rujak jeruk dijogeti gambyong. Oh nggih. Yes. Okay. Wonten saweran
500.000 sijile didelik nih Mbah Klawar di gorene. Eh, aku orang delik ke. Ya wes. Lah tiba siji. Orang ben iki bagane ya gor iki kan. Wah, ora jek iki lho. Oh, kok jek-jek iki. Karo kanca. Gene ngono wes merinding. Niki wonten meleh. Sik Mbah tak jupuke ning tasku. Oh iya. Oke, aku mang oleh. Sangu. Ya iya lah yo keh titipan ya aku ya tak jikok. Tali ya yo titipan uga banget. Sik sing endi to gege-gege kemah kleru bayaranku. Wis tak gue. Eh kok titipane. Aja diguang. Lah go apa? Dipangan men ora reget ngendi endi kok. Bayo sing ramah lingkungan. Kagem Mbak Ante nyuwun lagu Jenang Gula dibawani. Wah, sing mlenyek-mlenyek iki. Lagu. Lagu menika katur dateng sedaya panitia Rasul lan warga masyarakat sangen siji dari Mbah Kong. Oh nggih. Sawerane engko. Sik. Repot nek kowe nggawa dhewe iki repot, percaya aku. Ora coba gawan nono. Investasi bodho ngene ngene Mbah Waluyo iki. Wah ya ora ngene jenenge wong urip iki ya ya. Aman kena sing gawa aku ngene. Katur Mbak Anteng saking Pak Gatot Purnomo nyuwun lagon sesideman ingkang nyekar Mbak Anteng kanthi bawa dandang gula palawaran sawer 200.000. Iya, rumaten wong kuwi iki sing diparingi. Sijine. Heeh, dirumate. Ora nek sing nggo khusus kelawar ora nek. Eh lah kok ya coba lo coba kurang nanti ki. Ana mau? Hah? Ana. Ya wes aku tak bali, wes malah kepenak. Hei mbak ojo mbak. Lah wes lunas. Boyo. Satu lagi yo. Selamat malam kakek Mbak Anteng dan Pak Waluyo dan Mbak Klawar mau menyapa salam kakek. Eh, Klawar ki rasah diwaca. Ojo ngono to, mesake. Ojo sia-sia to karo wong tuwa nggih ya Mas Da ya. Kita itu harus menghormati lho Pak De. Ojo kok sia-sia. Nang kiri terus le sia-sia kok aja semelang tak santrete no. Tapi wis kita ancam wis plombang-plombung nanti. Nek disantet tar disantet di sapa? Santete. Di radio to malah penak dirungokke ngono kok. Setake wayang. Mau menyapa salam kagem keluarga besar IKG Korpan Tanjung Sari di wilayah Jabodetabek. Lagunya Lingsir Wengi saking kula Bapak Mionar Adi Wiguna Jakarta. Sawer 200.000 niki nggih Pak Bu. Terus mau wonten Pak Haji Sarimin ajenge mar napa minggah. Oh nggih. Pak Haji, Pak Haji to wau? Pak Haji Sarimin. Nggih, Pak Haji Sarimin. Ngopo? Rumah saku ya Pak Haji Sarimin ning ora nyang pasar lho. Nggih, monggo anu disepot ora ora. Monggo Pak. Langsung gas. Pak Haji Sarimin, matur nuwun. Iya. Monggo Pak. Ayo. Salimin. Oh, Salimin, Pak. Oh, Pak Salimin nggih. Napa? Oh, jenengan. Pun ngeten mawon sak niki niku. Anu kersane. Matur nuwun nggih, Pak Haji. Ya, nggih. Sing ijo mawon keluar nggih pun ngeten mawon. Napa Pak lho, Mbah? Aping Gunung Jengleng, Jula Juli. Oh, nggih. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih, Pak De. Mugi-mugi lancar rezekine. Amin. Imbuhi sana abang kok biru. Eh. War, iki rak yo ana abange to ora ketang sithik iki. Rak yo wis mangan. Lah, kok abang kok kebengen. Loh, iki kan wis 50 to. Iki 100 wis ta. Iki piro? 50. Iki piro? 50. 50 tambah 50. Mbuh. Lah ya 100 iki wis bener no, Mbak. Iki dinggo sangu dandani pit mau sing jupuk. Eh, Pak Haji mbok kecer. Kelawar bar jungkel to. Nggih. Kowe ning kelawar ki ngene pinter. Pintere iki sepeda motore remuk ora apa-apa. Pokoke sing penting nek wowo darmuk motor ora apa-apa. Nek kelawar ora. Sing penting motore butuh wonge remuk ora apa-apa. Soale kan di BPJS. Ning aku ki arep po tiba remuke lho, njoh menghindari. Heeh, terangane. Aman. Lah iya. Soale helme karo kuwi maju kuwi ne dadine. Ngerukop kuwi ne kok ya. Ya. Nggih, niki wau sing alus-alus riyen mawon nggih. Heeh, iki ya ana Mas Dalang. Napa iki nyuwun lali janjine kenging kan Mbak Anting gendeng kan sedaya pelanggan bakso super jumbo
Nagabandha Jalan Rejo Winangun nomor 1 Kota Gedhe Yogyakarta ingkang wonten Tanjung Sari kula tenggo karawuhan panjenengan kagem asdha kalian sedaya kru mugi tansah diparingi kesehatan sukses. Lalu amin. Nggih saking bakso super Nagabandha Jalan Rejo Winangun nomor 1 Kota Gedhe Jalan Perang Titis KM 5,7 Jalan Veteran Pintu Barat Gubiro Loko gitu. Boleh maca dalange koyo ngikralke among aku ra dong. Ku maca apa nglindur. Niku dalange lagi sariawan mau. Ora. Lah iki bengi lho. Ya dadi sari bengi. Lah ra ngono. Ora iki ya dasare ya. Aku iki rada aku urung tegesane. Mau ki turuan ning mobil sayane urung teges iki. Iku tak kula anu ya tegas. Sing penting ki istirahate nggih Pak. Iya. Istirahate dijogo. Oh ya wis nek ngono tak anu kek tak istirahat kek. Kek do muni piyambak-piyambak mawon kok. Aku ya bar lara diwiring karo dokter aja terlalu banyak melek malam Pak Ola ya ya. Aku ki ndagel karo merem kok dadine. Lah piye ta pesane ndagel karo merem piye Mas? Nek diweling nek entuk melek aku. Wah, wangine budhe tenan nganti ban gebos wis 100. Ayo. Nggih. Gedhe sepira? Semono kuwi. Niki jenang gula riyen mawon nggih. Jenang gula ya. Sing alus-alus sik. Dipindah dulu. Dibawani nggih. Wah, cah ki angger kademen gatelen iki cah. Sopo? Nggih. Alergi, alergi dingin. Kok ngerti? Lah kuwi wis kerep ya. Sampeyan garukne? Ora dhek omong dhewe. Nek alergi tak tambanan aku nek ngeroki cek gampang mari. Aja ngeroki Mbah Medeni malah nek ngeroki jenengan. Wah, lah ngeroki. Malah kleru sing tok nggo ngerok apa? Ra siung. Mlipar-mlipir kok iki gara ngensiki sirah kok tak rasa-rasa. Kuwi kok ora ngeroki ning brakot. Dracula. Oh, tunggal dene kuwi. Ya, Mbak. Ya. Sapa sing aku nunggu? Ora eneng lah tek diklik ki nggo ngopo? Lah ya, anggo lungguh menunggu. Lah nek anggo lawuh ki mbok menawa wong iku ya anggo lungguh ngene kok. Wis arep mbah wale ya. Lah iya ta ya. Penting senompo. Sing akon ngebrok sapa? Ora. Lah iki malah piye to iki dagelane mah do turu iki. Lah nek nek iki turu gek golekno godhong lah kaya urang lho. Kaya ingkong. Lah kok iki ora go turu kepiye? Yo. Kekareni walakrami suaramu halus terangane nek anu piyayi putri suarane halus ora duwe intil-intil lho iki gadah tapi cilik. Oh cilik. Eh mbah nek ora duwe iki bindeng no. Lah ning tenan alus lho Mas. Nggih. Oh kuwi to. Lah niki enggak ada mboten Pak Walu ya. Kowe duwe indil-indil men cilik to. Lah enak indil-indil ki cilik. Ayo. Nek gedhe. Nek gedhe ya kala men jeng. Gedhe ora ana ya kae gur cilik kabeh. Gedhe ya kala menjing. Aku ya aku wis ora bondo ora rupa. Dadi tembangake barang. Ana teruse rasah keloro-loro. Teruse ngaten iki lho Mbah Kloro. Ana terusane rodene jenengan kan rada radi kopoken to. Wah. Kuwi kok ngawur to. Jijiki banget. Tapi ya tambah lah piye ta aku ya meng ngono to lah ya. Aja gawe ilusi. Iki iki arep kaya ngene iki cerdas pinter. Uteke pinter mulo nganti metu kuping barang atau kan piye. Padha wae ngremuk. Aja dibuli mesake yo krembak-krembik lho. Mbah Klawar sampun sepuh kudune yo dilindungi to Pak Walu yo. Yo rasa nyengir-nyengir ngono tutuke. Aku ki arep melu bawa. Lha ngene-ngene iki rak kaya apa nek ngerti.
Napa? Kaya wedhus lanang. Wedhus lanang ngono. Mulai iki kuru iki soalé kerep go silian. Diubengke. Diubengke. Eh, karepe nek wedhus lanang akhire. Wah, aku wedi malan. Ini jenenge wedhus. Wedhus ngilo. Wedhus ngilo. Akhire cap. Lah jenengane ora iso nerokne wedhus iki piye? Apa iki mbang weduse? Iki weduse dombon ning pojokan dikir. Kaplah kaplah. Iki nek wedhus nunggu korban ke yo pahit iki. Kok iso pahit ngomong Mbak Walu yo? Lah pakanane iki sing ora-ora kok iki butah iki. Padake iki paling enak. Wo, ya bener mene. Wah, rambutnya ya keriting. Ya keriting iki sing keriting. Iki Mbak, iki tak rebonding to. Tumaku ilang resik. Oh. Iki siji loro gur kari pinjal. Aku nemu nang kete kok cacak iki. Ya gur sitok kuwi. Iki kok ya ora disemir to, Mbah? Ora. Undekmu kok aja ngelok ing kon. Lah nggonmu be kaya ya kriting ora semiran. Ya to? Yes. Ora rono-rono. Oh, rono nganti to ora nang kene iki lah rono ya kebabuti wong. Iki disetreme ora. Ya ayo, Nduk. Bawa kayak anteman. Hati pawi suaraku rada gerak Mbah. Lah terus nek bawa ki anggere nyuwara ki jentike papat ki munggah jentit. Kayakku nek wis mari klembrek. Nek wedok kekuatan, kekuatan. Niku namanya menyesuaikan umpamane nek ada dhuwur ki ya rada diangkat nek lho. Oh iki sing paham lho. Lah aku nek nada dhuwur kok ora tak angkat, gek tak dunke. Ayo Drono iso rasa ngrungokke radio rusak. Radio jangan. Suara kongkang itu tablek lendut muter. Pawi sekarang tiba Palo ya. Rong buri. Orang kok. Dandanane kuwi dandanan ketapel. Wah, lha kok mau dadi ati panurip ngene ngono. Lakone Arya Penangsang gak aku dadi jarane. Tak kira nek dadi apa sing gagah ngono kok. Wah, lha. Lah wingi tirase jenengan dados Panji Asmara bangun. Wah, ora bangun kok kaya Panji Asmara surup. Soale metune surup. Dadi alopot ayo melu melu ambane bisa glondrang ayo padake penumpang kok pisan kena pisan renang gelas iki napa nggo nadai rene iki lho ora sah gelas napa kok mbot kok insek baskom. Iki kudu tes. Ini yang dinamakan air keluar berlahan-lahan. Oh. Berlahan-lahan piro? Wis air keluar berlahan-lahan. Teliri-teliri. Perlahan opo? Nganu liwat sela-selane wajah. Lah iki kon muni janganan wae angel kok. Lah kok iso? Muni bayem. Bayem. Kowe waluh kluwe. Bang gedang. Bayam. Lah yo waluh kluwe bang gedang ijo-ijo komplit pokoke. Oke. Lah iki to trimo dihukum gantung nek kon muni gayut. Ora. Ora. Tenan kowe. Sesuk nek keturunan murung wis wo arep apal-apal ketenan. Iwi-iwi. Nek keturunan murung wis piye, Mbah? Kanca musuh kok. Balapan balapan Melayu itu nomor siji lho iki. Kok iso? Melayu cocok kancane durung teko wis tekan ngarep motong pita kok. Sing menang kudu wonge. Maju kaya gergaji ya. Diteruske engko ndak gawane kelangan titip pola. Eyen gambang luwe. Eh,
gampang ora gampang. Lah ya gampang. Yen gampang luwe gampang. Kemugahan, Mbak. Bu, kemugahan bukan pedunen. Yen angel angel ka kalangku. Mbah karepe pamer pamer cengkok. Cengkoke kaya sinden karepe. Ning upamane iki dadi sinden kancane donekone kon lungguh nang kono kae lho dek iki. Jadi apa sinden apa berarti? Sinden istimewa. Oh, diprioritaskan biar orang-orang tahu kalau Mbah Klor itu sinden istimewa. Lha wis tahu juara penyanyi campursari suara ndek dhuwur paling top sak Gunung Kidul iki nomor 1. Mbah Klor. Pesertane 10 ning sing 9 bisu. Dadi iki nomor 1. Sasae. Sabar ya, Mbak. Ning ngarepku aku kaya ngene kae. Rupaku kaya ngene nek sing wong do mirsani kuwi kawur ora petok ning anakku, Mbak. Dadi apa? Anakku kuwi karo Pak Bupati pe kajen anakku. Kok iso? Lho, anakku kuwi pipis wis di anu polisi nganggo senjata ampuh to. Hebat no. Heeh, nang dijogo apa kok piye? Dijogo. Masalahe? Hah? Masalahe apa? Aku ora ngerti ya ming anu nyolong kayu jati rong rit. Kuwi nang penjara ngono to. Kuwi ming nunggak semi bapakne gitu. Mbak anak aku ki ora. Ora apa? Aku biyen nek ming wedhus bangsa sapi. Maling. Tan kena numbas harta es kowe semingkir men anting sing nyanyi sing nembang iki padha dek ning lor kono mbah nggih kaya ono bocah tegelan kok iso waduh nyokoti bak mbokne kae. Bae iki ora nyoka iki ngemiki ngono kok le maneh lho. Lah men ngopo? Lah ya men ra ngelak. Aku pas ngelak aku ya. Lho, wis tuwa lho. Sange. Wis tuwa iki ngombe banyu putih kepara lendrut wae. Ya nek anu ya leri wong. Kowe joget apa? Oh,
sampun. Niki wong pinangane pambutan saking dene Pak Haji. Pak Haji mau minta capek gunung. Senes, Pak Haji mau capek gunung. Wang sopo kuat ah soalnya senyum pamundutan iki wau. Nggih. Malahan. Sopo to? Kowe kecer kowe. Kok sik engko ndak dijupuk Mbah Klowo? Heeh. Ora. Aku ora gelem njukuk, tok gur ngrumat senengku. Saking Pak Mbah Kong. Oh, Mbah Kong. Mbah Kong tok mboten enten asmanipun. Nggih. Sampun pun sendikani. Nggih. Nyo, mau diklumpuki kono pamundutan sing urung disendikani. Terus gimana Pak Haji iki mau ditigane ora? Wah iya to wis lunas kok ya. Oh, wis lunas kok. Ngopo? Pak Haji wau capeng gunung, Pak. Capeng gunung. Iki capeng gunung. Wah. Pak Haji niku capeng gunung langsung jula-juli. Ditokne kecerdasane Mbah Waluyo. Yo karo klawer, klawer kok. Kok klawer to? Klawer. Nah, ngaku komplitane wae. Ya capeng gunung ngagem bawa. Saben bengi. Ayo ngartekke Mbah Waluyo. Saben bengi ya tiap malam. Ayo. Nyawa. Setiap malam melihat hewan yang pantatnya ada retennya. Nganggo ekspresi, Mbah. Nganggo ngene-ngene. Nganti kaya maca deklamasi. Setiap malam melihat hewan yang pantatnya ada retennya, klip-klip itu namanya kunang. Yen memajang. Rada angel iki. Mung karo pokoknya pakai janur kuning lah. Apa kok kudu pakai janur kuning? Yang memajangi itu tadi. Oh iya. Setiap malam majangi. Pakai janur kuning. Orang memajangi bahasa Indonesianya apa? Ya memajang. Pakai janur kuning. Ya. Janur iki wetengen. Jeju. Aja keluarnya dari gunung hong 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 ki apa sengkok kowe mau kowe mau gunung dari gunung hong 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 jenenge nek sapi ten kok sapi ten pacitan lha ra wurung ya rono kari dhewe. Kae iki banci jalan kapas kae. Heeh. Ning Malioboro, Ding. Anes. Aku kegawa Madura e. Oh. Panas. Bisikan aku, Mbah. Njoroke kok kaya ketinggal trek aku manah. Oh. Oh.
godaan panas sudan udan panas haleng haleng triplek nek ngono aku kae ya gue payung to wo kek tapi Mbah Waluyo. Ayo Mbah Waluyo, Mbah. Yo sik ora. Kudu anyar, kudu anyar iki di streaming. Kudu anyar iki. Kudu yo. Oh iya iya. Wah. Sake amal ya tekan ora terus. Awan-awan sapa karetan ngile hondro palang neng dalan. Rabi prawan mengoleh koretan ya ora sida prawan jenenge Rabi wae randha sing wis mijiran ngono kuwi lak mengku ya nane kesuwen selak mati awak kosan her suge rejeki ayo mbak nek saiki acara rasul mula akeh warga yakin sing padha kumpul dadono asumaya kabul sangen sansaya binunjur yo dadokan nang kersane kang kuwasa sarang-sarang para pamirsa mugi tansah abadya mulya tansah kalis sampeyan jenenge Mas Klawon karo sapa wae mesti iso awon omongane ora ngentan ora ngalor Mas Klawon mesti nganggo katokolor rek iki lak jenenge Anteng piyayine pinter mongko iki wong penting seneng ane seneng ora mure-mure karo bapak ibu saben dina tansah eling nek kene mestine ana Pak Haji saben dina rajin lemolan ngaji maca sikir dulur lan nuntun sewengi monggo karo isih mikir sesuk kepiye nasibe santri jan Mbah Waluyo iki pinter tenan nggih Pak Klono iki jan kok anggere karo kono kuwi wis kae mau ana Pak polisi nyambut gawe ora awan ora bengi karo masyarakat yakin mesti mengayomi nguyak-uyak penjahat karo wong sing padha judi ana menaikai mau Pak tentara badan harus sehat kuat menggol senjata rela bisa anak dengan keluarga demi membela nusa dan bangsa saiki kaya nek Pak Kepala Desa Pak Lurah kaya mono sing abot pancen dadi lurah ngarake rakyat kudu lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contohnya lurah kene desane gemah ripah tepuk tangan dong semuanya
luar biasa Pak Waluyo Ijen. Kae ibu ana ngagem jilbab kuning. Saya ngagem jilbab yayine kudu eling marang Gusti Allah kang tansah peparing, atine kudu sabar ora kena muring-muring. Benar. Ana meneh jilbab warnane coklat. Sing agem jilbab kudune rajin salat. Piyayine meneng ora kena berkhianat. Tak dongake ayam tentrem uga kebak nikmat. Amin ya rabbal alamin. Amin. Saiki yo genta dongake dalange. Dalange. Oh, kowe iki tak jak terus lho, Mbah. Eh? Dalange urung kok. Dalange urung, dalange urung. Pancen apot iki sing dadi dalang. Dan sanenggon peteng ngarepe iki mesti padang. Sing ning ngarepe iki wayang karo wit gedhang iki arepa cilik dadi dalang kondang. Alhamdulillah. Ape, ape. Sindene. Oh ya aja sak gelem dhewe le mau. Ora, kowe. Ora aku pengen. Kudu gelem, Mbah. Iki ngono jenenge sinden. Ora sah wedi arepa budal ijen. Karo kanca ora perlu padha iren supaya ora nimbulke ati sentimen. Oh ya. Ale ngabot ki lah dagelane. Kudu penak runtut dirungokke. Nanti kesel dalan sambele, monggo iki mengkorong karyon pira bagane. Ke saiki kon Pak Kaun, Pak Ruis apa? Apa? Pak Ruis. Pak Ruis, Pak Kaun to Pak Ruis saiki. Saiki Pak. Paling abot sing dadi Pak Ruis nek diundang ora perlu wedi udan utawa gremes. Ya iso. Neng ginti tetep wis paring saes kuwi ngono tugase Pak Rais. Ya jan apa-apa iso. Aku gur nyarutang sing angel sepele. Apa iso ya Mbah Waluyo iki? Siji meneh Mbah, terakhir apa? Mbah. Khusus apa? Mas Kimpul. Ya. Apa meneh kuwi sing jenenge Mas Kimpul? Coba nek dislomot arepa lungguh mesti jumbul. Ini mati jumbel. Benar, kendang saling. Le kendang tetap kempel, tetap kumpul. Waduh, piyayine cilik. Ning ana sing brenjul. Apa wi, Mbah? Wi apa? Eh, dicetake, dicetak ngesaki rokok lu loro tadi brenjul banget. Ora aja ngeres-ngeres. Tau. Ojo, ya sing jenenge guyon ki ya neko-neko. Wi, takono Mas Sule sih. Apa? Bojoku ki pelit, wedidil galake ra pono. Aku ki piknik neng di Mas neng Bali yo. Neng Bali ki. Ki pakne tak sangune kopat. Karo seng-seng teri. Ojo. Iki tak naik dhek 200. Iki gur cekel-cekel. Yo. Tekan Bali ki kancane do jajan ki dhuwit yo gur tak cekel. Lah kancaku ora jajan. Mulinge bojoku gur kanggo cekel-cekel. Warung mulih tekan omah medhun sing ora sing takokke ora kesehatan lho. Endi sing cekel-cekel wingi? Ya tak sai to, sel aku ngantuk turu blek. Lah kok nusul ning mburiku, tangane gremeng-gremeng. Hei, iki gur cekel-cekel. Aku ya ngono ketan. Iya lho Mbah Waluyo iki. Duit apa-apa kuwi? Iki duit apa cekel-cekel? Sing digremeng-gremeng iki duit apa-apa? Lah ya duite kan tak saki. Lah iya. Kene mau ora tak ulungke sing go cekel-cekel mau lho. Bojoku ora peling iki gunung cekel-cekel pane ya urung tak baleke tak saki ngene lah bojoku nusul turu aku iki tangane gremeng-gremeng tak sampluk. Eh, iki gunung cekel-cekel aku. Endilah lah bojomu lah ya aku cara nyekel ora ngono. Lah jenenge nek karo bojo iki apa-apa ya diparingke to. Wah wis. Wah aku ki takono to sing jenenge Mas Roni, Mas Sulis ki ngerti nek aku ki tanggapane benerane tanggapan 4.5 juta ngono. Iki tak nekke bojoku kabeh kok. Tenan ora kuwi? Heeh, lah kok tenan bojoku. Kuwi iki Pak. Heeh. Lah kuwi seneng kopi 500 aku nemu. Kuwi duit sial kuwi aku. Lah kok sial? Lah wis tak delikke sik ketemu aku ya. Lah iya to. Delik. Eh pancen bojomu mendenake, Mbah. Lah bojoku keras, keras kepala. Heeh. Aku sore ngene iki teko saka nyambut gawe. Mak ora nang lawuh kae groseng mbok golek-golek pecel lele. Pecel lele. Heeh. Sing kudu ku apa? Leleme mu tak pecel. Mbok mau dinehke malah ku entreng le malah. Jenenge bojo kok bojone Mbah-mbah niki kok malah galak-galak iki berarti ono sing kurang saka sampean. Lah ngopo? Duite iso kurang. Kasih sayangi iso kurang. Ukurane barang. Aku ki lek ku nyayang bojoku ki ora kurang-kurang lho. Contohnya nek nyayang piye? Lah wingi iki ana wong nonton TV, kowe nonton TV ora? Nonton. Buncingan karo sing wedok. Sing wedok kuwi tiba buase menyunyu semene iki.
karo bojone kuwi. Aku ya ngomong kowe ning omah wae mbokne. Aku nek metu-metu tak trimo bonceng kenging wong liya timbang nindak nyonyo aku ya. Oh lah ya penemu bulus. Teke lore ndase ireng Pak Haji iki aku ngono e. Iya iya. Kowe sakno meneh Pak Haji ngaten nggih. Pak Haji, Pak Haji ngampun sakniki klotone tekae. Ngesahke tekek lore Pak Haji seneng tekek. Ning ampun nyemoni kelawar. Nek nyemoni aku piye? Lah ngene lho kowe iki arep padha dagelan kondang, MC kondang suaramu apik ning nyatane tatomu tekek iki kene iki marep medhun. Ning anggere seminggu ratus tak tek ungak. Ditekeke marep munggah. Tekek kowe ora betah gondo. Tekekku kuwi wis ora gelem laku munggah. Dus. Tekek apa to sing dibahas, tekek sing endi? Lah tekek gambar kuwi lho. Oh, gambar. Dur karek nelak-nelek tekeke. Tekek lore ndase ireng arep wis tuwa. Ise iso ngareng. Beri ya Pak Haji. Dadi arep tuwa ki sik duwe usaha. Ngareng. Sae Pak Haji. Sae mboten. Sae lah timbang. Sesuk undang Mbah Waluya meneh. Ora nek gur diundang tok kowe ora krungu aku. Iya. Dasar saiki tak undang. Nek gur diundang tok mesti jampang. Lah ya Mbah Waluya dibukakan. Yes, matur nuwun Pak Haji sing wis peparing pokoke tak dongake kloso teles sing kuwasa sing males. Amin. Kloso garing sing kuwasa mesti bakal peparing. Klosone bedah sing kuwasa ki maha murah. Amin. Klosone diluntung oleh genduren wis rampung. Nadian Nadian Atur Sarto Nembang suarane teh Bane batu
Sampun kena laser kita iki. Mbak Anteng kena laser. Napa? Ini kena lampu niku lho. Cemlorote jenengan niku lho, waduh. Sosokan banget ya. Lampu iki paling lomo kok sebrene. Napa lho ya? Anggere murup ngono gelem nawani kok. Kira-kira nama jenengan sampe kalih Mas. Lho nek ora percaya, angger piyayi semene iki sing iso nawani gimeng lampu. Lah, kok iso? Anggere urip ngono nyoroti. Ya iya nek ora jane ora lampu urip. Lah piye lampu mati apa ya arep nyelorot? Iya, nyoroti. Nek liyane ora nawani ngene nyoroti. Heeh. Nek kanca sapa? Tur lampu iki barang siji ning iso melakukan kegiatan bola-bali. Dalam satu waktu. Terus piye? Madang ngising turu. Oh, madang ngising turu. Terus lampu. Madang ngising turu. Lah iya arep wong tetengo iki ya dipadani. Ora gur sing turu. Lah iya. Apik lu jane lenggo ukara. Lampu iki terangane iso madang ngising turu mungkin pen. Ya. Nek sing lungguh ora dipadani maksude. Lah iya. Timbang kon aku kuwi ana wong gur obah wae iso mati. Nang kok nah, iso? Obah kok iso mati? Gur turu telentang wae iso mati. Lah kenapa, Mbah? Lah nek nelentang kuwi telentang ngono mati lho, nelen liyane wae ana utang ditelen ya. Nelentang. Ya ora ngono konsepe kok ya. Iki mau sing lali janjine iki ben diwinangkani karo kanca-kanca. Nah. Ini juga no. Sapa wow. Mbah Waluyo mikir? Mikir. Milih ya, milih. Karo iki lho sing cilik iki lho. Aku rasah milih sprene semene kabeh rauan wis sak-sake wis gelem aku. Ora. Seranganmu tipemu sing piye, Mbah? Wis aku ki ora nduwe tipe gur ngangon wektu aku. Ya ora, sampean wae sing nunjuk apa kok. Oh iya. Yo ki ana Mbak Okta karo Mbak sapa? Mbak Niken ya. Nah. Loro ae, ya. Loro sisan ra apa-apa. Ya, ayo sepati ta. Himbauan kepada bintang tamu kakung Mbah Waluyo karo Mbah Kelawar kapure supados mboten lenggah. Oh dipilih ke sinten kok? Mas Dam, mesake pun sepuh-sepuh. Lah ya ora to. Nek kon ngadeg terus ya keseng. Ora iki pamrih tak kon ngadeg iki tak arep tak nehi asupan vitamin. Oh. Alah lu. Ngadeg banget. Lah ngerso vitamin apa mboten? Aku iki arep ketarane ngadeg iki tetep tengok. Oh, lho, lah pripun iku tetep ngadeg kok tetep tengok? Lah ya tengok ning kene iki ketarane aku anggere ngadeg ku ya tengok. Ning ning dong tengok malah ngadeg aku. Oh, napa niku? Mbuh aku. Lah. Aja mbuh rano keterangan. Mbak Wal tidak mriki. Mbak mriki to, heeh, do nyedak-nyedak kene lho. Waduh, bagahamu kono. Jenengan ngajeng ngadeg no pajeng lengguh. Aku yo aku ngadeg karo lungguh ora apa-apa lungguh karo ngadeg ora apa-apa. Kene nduk sasu ayu. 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 Kok aku mau rungune cah asu?
Wah, ngono cahayu. Cahayu. Wong tua ki nek ngomong cok kaku Latin. Oh iya. Enggak ajar wong wedok kene iki. Terangne ora guri Latin sing kaku. Tangane barang kaku. Ngene lho cahayu. Apa iki Latin apa nih, Mbah? Arep ngaturke lagu sing kepiye wong loro kembulan. Oh, kembulan, Cih, wong. Kembulan nggih. Ora Mas Dol lali janjine. Lali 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 lali. Lali lali lali, Mbah. Dan aku anggar ngiwok nengok ngiwok nengen ki teratapan aku pripun tujune ra nggo kacamata aku lan nek kacamata pripun aku wis tau kacamata plus ngono ki turu ning ngandenge bojoku ra apa-apa ra gedhe oh ngono bojoku kelakepan ku mlayu lah kaya arep dicaplok boyo lah ya jenenge nganggo kaca ngono kuwi ya malah HP kan memperjelas ngono lah bojoku nyoh nganggo nek ora percaya apa-apa ki ketok gedhe no ya bojoku nganggo lah aku turu ning ngandringe ngono ki aku ki ya bojomu ya piye mbah ah jelalae kemulku ki rada nglengkap ngono ngandri bojoku yo mlayu buah lah ngapa kok gila lambo ora ngerti mesti tanggo ni kacamata mau lah wong aku kacamata plus ki bojoku rugi lho ning pasar ki lah ngapa kok rugi teri cilik-cilik ke darane bandeng oh berarti gila kae roh jenengan wong darani lah iya mundak gedhe kok ya dadi boyo dibawani mboten dibawani dina minggu ya ayo siapa sing akan lungguh arep dina minggu kang tak anti iya nek arep cuci muka kek oo soalnya wi make up e ya iya toh alisnya separuh ya. Tinamuni ngaya ora cepet menglalijan Yeah.
kartu kan? Bintang tamu ya, bintang tamu ya. Eh, jangan lalu ngurai tenanan yuk. Wah, nganggu goyang Pargio. Pargio. Ini tuh zaman milenial bawa lu jenengan nek pon tuwek-tuwek niku gak. Wah, lah ning ya nek nggon swara niku beda. Beda piye? Pas ngene mu nek sing arep ora pati muni nek sing gurimu gluk gluk gluk. Kendangane mbok aja ngono kuwi. Kendang. Kuwi tuh variasi dalam sebuah lagu. Nek Pargo ya nek wo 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 ngono sedengane. Munine jajal Mbak Waluyo sing Pargo iki ngene. Wis tau jajal gegeden kok ra sida. Tiwas lecek ya. Gegeden. Iya. Anu jare arep Rahman jenengan. Ya ngomong sapa? Lah wong jenengan dhewe WA aku kok Rahman sore wae ngono. Wah, ora lho Rahman apa. Mas Plower wae iki jan ketoprak ampuh Mas Plower. Lah iya ayo. Kowe ngetap. Piye, Mbah? Kowe ngetap-ngetapruk. Kowe ketoprak. Ketoprak. No. Ketaprok, ketoprak. Kowe dadi minak jinggo. Ora. Apa ya sing bagus iki tak goleke sing bagus. Oh, sing kira-kira apik. Ha, berat. Sing sesuai dengan rupanya. Aja rupa tok karo wong tuwa kok rupa. Rupa itu bahasa Indonesia. Oh. Rupanya. Nek anu jawane wujud ngono. Wujud. Nggih, mbek anu apik iki ya dapur ngono ben. Lah nggih, berarti sesuai dengan dapur. Oke. Mondo. Kowe dadi apa manut? Kayak iki dadi anu wis monggo. Kepita sutradarane. Apa kowe dadi dayun? Kowe dadi dayun. Aku ora iso dadi dayun. Lah dadi apa? Aku dadi sak-sake wae. Oh, dadi tumbak nek ngono dadi tumbak. Wah, aja. Iki kok ora tau tumbak rusak dekku. Padahal duwen-duwen kok iki. Anu wae. Nek Prahmen iki engko nang goro-goro wae. Hah? Nang goro-goro Prahmen. Apa tekan goro-goro sampean? Tekan. Lah. Iki tekan. Oh. Lalu yo. Tekan. Tenan ne. Kapan aku nek ngomong tau temen wis tau percaya. Berarti ngapusi ya ora. Ya iya. Nggih, berarti fragmene mangke gara-gara iki. Nggih, lagu wae dipinangkane saiki. Iki wae kan pamundutane kuatah to Mas. Heeh, iki lagu. Sik, sapa si Deman mau nggih kan? Nggih, Deman nyon dikancani. Oh iya, karo Mega wae ya. Ya nduk Mega Mas yo ngancani. Seperti ta. Ya. Jane nek si Deman iki dhewe. Nek wong loro ki transparan jenenge. Jenenge terbuka loro. Iya. Kok iki jane lagu sing tegelan. Lha piye? Ha luwih becik paten ana ku lho kok ya diuripi. Ha iya. Sesidemane niki mau kan nyuwun dipalaranke. Oh, palaran. Nggih. Dipalarke. Piye nek palaran? Ora ya ora apa? Jal. Mangga. Pripun? Nah, cakepane pokon ana apa? Padha wae. Oh, padha to. Kutake palaran. Nggih, saderengipun ngatelaken sugeng dalu Mbah Wal, Mbak Anteng. Iya, sugeng dalu. Ya Allah, halus banget nek iki. Padha kaya aku. Nom-noman ku ya ngene iki. Lah iki kan halus iki bar diayak, soalnya nek kowe kan ora. Rada maju kene nduk Cayu. Ah, kowe ya maju. Maju. Nah, klawar. Mundur, sithik. Pesake lomba aja disia-sia to. Ana meng mundur, maksudku men ra nabrak gambang. Mbak Klawar wis ora usah maju wong wis kok. Oh wis maju banget aku kok. Ya, sesik Deman dibalarke minangkane pamundutan. Ya. Wiwitane Oh.
Kelawar kaya enggak. Kae ayo jumeneng kaya ingkung ayo. Grapyak tur ngene iki semana. Pokoke Mas kelawar iki gapyak asu manak wis manggone. Semana ora nganggo.
Grapya Semana. Oh lah iya. Iya, iki tak neruske lakon, Mbah. Nggih. Engko bengi meneh, lelimbukan engko bengi meneh. Oh nggih, matur nuwun. Namung nderek ndedonga mung anu Mas Da, mugi-mugi warga ing sangen tansah pinaringan kalih sing sami kala sping rubeda. Amin. Supaya ingkang ginayuh sembada ingkang den sedya. Amin. Monggo kalajengaken. Matur nuwun, Mbah. Anteng Mbah Waluyo, Mbah Kelowor sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Iya. Ayo terus ke lakone. Iya. Kirim pate kasih. Oh iya. Khususun laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga ya laruhi Ki Seno Nugroho ya laruhi Propunda Dalang Sakno Sumantor Al-Fatihah. Pelok wae Mas. Oh iya, iya. Langsung budalan. Ya langsung wae, langsung wae. Kapiarsa swarane pon lere ombae samudra. Rutoso sedem jroning pasewakan wacokong ten posapowo pong kaprapan dening sang nalendro tomo mangu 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 nengi berwo sing tuko cepo berputi mantono raras per putih mandono raras kong kong pandito kangkin Arya Wangsit Pindo Gombang Karsiar Medi Pindo Gombang angat sapeng tawang